Arek nadir kok. Arek ngene Maria. Lah kok gablek duit. Oh, duwe, ye. Sesat pari ye. Wih. Tak kira nek duit sekolah dia, duit itu oke. Atul pari to. Atul pari. Ya sekolah nek Maria. Yo. Ah, ora ngadul nek atul pari. Sawah ora gablek kok. Paling duitnya oleh garong ki mau. Woi, Rek. Anang di kok necis temen. Arek ngene Maria. Ah, mendung kok ngene. Malah demi Dik Maria udah no tetep tak terjang lah. Olah, yo wis kono nek arek kudanan mengko. Udan mau ming banyu kok. Udan no tetep tak terjang Dik Maria. Aku serah urusan pokoknya tak terjang udan no. Dik Maria. Oh, alah lah malah. Dik Maria. Ngelindur iki kok. Weh, tangi Mbah, Ah, mimpi apa jane sih? mimpi Maria. Alah. Ah, wis dong gak rongsok pora kok malah. Ayo mangkat yuk. Murah Maria wae ditani ket mau. Alah jebule ming gur ngimpi to yo. Mangkane turu rawan-awan ngono lho.